landasan 10 miliar. Oh, bisa iki hajatan. Paling ngundang mode ini tok rek. Ada rokok lagi ini. Kalau rokok sempet nomor jona. Saya ini pun mode ini. Halo. Ya tak kapan din? Lo kai so nandian. Oh ya wes tak anu coba wes. Ya, apa? Kai so mudine rek. Kancaku ae. Ngrotok bleto arek. Ndungu aku. Pas nyacak wes. Bisa kon. Don anu nang omahku. Iso ya. Jam 09.00. Ya tanda di mama. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwe ini ke rumah nih rek. Anak beli itu rek. Siapa firmannya? Kocok toko anu. Megalodon ngono. Megalodon di. Anu lihat burung makanya kena. Nerokan berasa ya. Weh, yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lega ya Pak. Arah landasan ini mah gimana? Dengan landasan tahu 10 M nih. Puan saja kamu. Mau enak ya rasanya. Wah, enak kan sedung aja. Kayak iso. Entah ngondong nang kene, mudine gak iso teko jare. Loh, putih kecil. Gak iso teko. Kecil kan bahasa beda sih. Makanya kasih betul. Dolen wadon. Sama sapi ya. Enak kan. Iki apa? Anu, hajatan soalnya oleh landasan 10 emang. Ya urung dah sih. Ada kiprah, tipres kan jangan. Iya, pentol ya, coba pentol. Ah, sekolah ya. Oh, sekarang sekat juta ini gue. Sekat ewu biru. Kenapa sih jenenge ini? Loh, dibuka enak e. 50.000 ada. Ya, bisa pendungannya gak iso. Skon wes, sembarang wes, saya iso wes. Musuh aku sih nunggu. Ngomong wes. Waduh, kopi dah kamu ngalah main. Iki digawe ne panel landasan bang. Iya. Berarti iki nyukur apa ya? Oh, gini mau selamatan oh. Ister lah banyu nih. Yakin lah. Oh, yakin yo, ambuna lah. Ambune kan ambune. Pak sekali banyumu emang. Ini. Panas tapi enggak kayak ini. Oh, kai asin ini tak urip. Masih alami. Iya. Jadi ini. Suwe ini rek. Dungas sih. Ini rek. Bisa dengar ini. Wis dungan. Bisa iso wis. Selamat pagi. Pagi. Mas ya rek. Duh, turun di dungan ono lo. Ayo kita dukani. Yo. Kamu tau ono. Wes ya rek. Wes. Wis. Wes ya rek. Wes. Wes ya rek. Wis. Wes ya rek. Wis. Mulai. Loh, Apa mulai? Oh, kenapa takon wis yo rek? Yo wis. Kok gak ada basa-basa nindang aku dituwekno lho, gene nomor pertuaane gini. Wah, kowe gak basa kok ngongkon wong basa. Dadi kon basa arek melok basa. Oh ngono. Iya. Saya tak cobai. Pun nggih dere-dere sedaya. Nggih. Niki Hajate Anwar. Nggih. Rambut rukun kali bedes. Yo to. Gendeng. Oh, Nggih kali si wedok. Tapi kan betul-betul niku bedes. lho. Oh, gendengmu. Wah, yo Nggih niki enten medale. Apa sih iki? Pentol kanji Berkah Anwar. Kado sapi makane gak beleh. Lho. Sing beles kayu. Ih. Anu iki ketole duwe soalnya.
iki perumane awakmu iki lahir wong sak pasar wae. Koro. Pasar Kriat, Pasar Duri, Pasar Blaura, Pasar sapi. iya. Kayak pasar manungan nih ya. Dengmo. Ya apa iki dibuka ta lah. Oh, sekolah larang yo, sekolah larang yo. Weh. Dulu. Mau nih. Loh. Ono orang peyek. Duduk yo. Apa iki? Puli. Ibaratnya kamu iki ya. Biasanya dinyenyek. Mbak tonggo desa. Tonggo pasar. Tonggo manukan. Kok iso? Bisa disulungani lho. Loh. Oh, udah mambu iki. Ngono kan dijupno. Kon ku tambah mambu lho. Keren ya apa iki? Kok saya kasih dijupno ya. Mambu engko tahun mana. Kan iki dalu-dalu tok kan dungo-dungo memang. Lah iki tak ojokno sih, cero apa isine ngono lho. Oh, ono ST. Kita bisa medhit ya ngono iki. Ki jero ono wae, sak gelang sing gak ngentekno. Ada nomor orang gue. Ya. Wes, Tapi ya kayak Al-Fatihah ngono wae wong kada duwike. lu ono iki jero. Engko gampang iku. Jono sih ngene Al-Fatihah didungane titik ae nek ngene tok kana wajibe. Jono sih. Mau repoti wong-wong ngene rek. Karo ya. Wong dungan. Nah iya. Wong dungani kok. Kan Ujungan piro kok ning? Ya minimal piro tak kono ning ngene duwe titik ae. Ngono ah. Ngene kan lodong awake dhewe. Merlan dasan 10 miliar per dhewe ae. Tuh kok bayar 2 juta ya. Berapa ratus? 2 juta ya. Wes lagi ya aja eling ya. Duwe ya. Yo. Kan jero. Iki jadi dulane cara apa ya? Jawa ta? Anu. Cino ya iso. Iya sembarang. Jepang apa kowe? Iya. Iku Bangan itu. Aku ini ki apa lho. Apa terbangan itu? Ini terbangan itu sapa persampun nyerat anakmu. Wes. Cara apa, Mas? Jawa ya? iya. Arek ulang tahun panjang umur, happy birthday. Arek ulang tahun dirokno. Ngomong lah sadurunge ndonga iku nganggo nirokno dah. Iya. Wong kon meneng ya, wis meneng aku. Berarti sing salah aku. Iya. Iya piye berarti ngono. Ayo. Arek ulang tahun, tanganmu dirokno goblok. Matamu. Yo, orang mana? Arek ulang tahun. Arek ulang tahun. Panjang umur. Arek ulang tahun. Kon gendeng aku niku. Dungo ngene yo. Apa? Meres lekor ya. Ronda lebih. As keriting. Aspace. Terus mandi. Alapiu. Aspace. Loro foto. Alapiu. Aspace. Puasa kita. Iya aspace kabeh. Sangar tekmu yo. Iya, empuk. Ronda semanggi. Londo kampung. Aspace. Ronda waruiren. Londo Budoma. Aswaje. Iya. Joker. Sangar kon yo. Kene aku Joker ya. Kena aku, dungin Joker ya. Joker aku. Iki
dudukan oleh judi le. Ada semenang aku yoker. Didungan dhisik. Judi. Nah aku yoker, bisa yoker. Tut Yoker. kakak. Yoker. Kakak. Ya tak demi nanti pagi ya. Didungani, wis didungani. Oh wis man. Joker. Iya, kena aku yoker. Lho cari mambu. Cari mambu. Kena aku yoker. Cari ndoke mambu. Udah dipangan bareng ya. Iki permane aku semenang kan Mang ya. Semenang. Cetamu. Wih. Mana? Kamu kan. Mau kita hai ra. Ini batamu iki. Kamu. Aku Jawa. Aku gak ono plus e. Bentar. Ya, nang Deno. Longsor rek, sakmene rek, segoku rek. Enggak aku mah. Ya wis, pelakan aku maksud nang dia. Kena aku yoker. Gendeng. Kena aku mang yoker gini guys, aku ngusaku. Kena aku yoker, aku tak siji kayak pentol ae ya. Iki kena aku yoker. Oh, ngerokok karo gak ngomong kan mang. Aku kan seneng ya mang ya, kena aku yoker. Ngeser ya, terus sebentar. Assalamualaikum. Gendeng yo. As keriting. Gak ngerti aku ngono aja. As wajik. Terus semanggi. Joker. As wajik. Jadi joker sih aku sih joker gak bisa menang. Iya. Lu werek. Anjir. Sekian 10 menit deh. Oh, werek. Gak kon petek man. Lah kok kene aku bokon mati ya.